Jare bar nyiptakne lagu anyar ya, Nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Nggih. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen ya, Nduk? Piyambak, Pak. Iya, Mbak. Nggih. Nah. Ya, Niku saged digamelanggam. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh. Sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok nggak petot. Pelok kok petot. Bagongnya ngomong, ngerluwe ngomong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, kayak mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro, Mas. Oh, Slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketingale. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas ya kok. Nggih nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal kok ya. Dijajal boleh. Aja disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Lek nyalahne kowe tak gewelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Wong kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu doh wong bagus jantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti anti rino kelawan wengi dongaku mung siji duh Gusti mugi seketna tekan pati. Piye, Mas Dwijo Laras nabuhi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tau, seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh. Seniman karo seniman lanang utul lanang.
Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu wis ket biyen opo? Lagi metu iki. Pak. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lulu. Ya, jajal digongke, tindakke. Ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Gitu, ya. Tak kira ki mesti gantung ya, Truk. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga nggih, Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap. Di aransemen ya, Pak. Di aransemen, heeh. Mang sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do nyuwun WA-ne sampeyan, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Pak. Ya, ngerti. Yang Kakung? Sesuk nek kondur salam nggo Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Nggih, Pak. Ki mau melu ora? Mboten. Oh mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Sing Ki mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikaning wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya bener. Pipa uwong. Apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya.
Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Wah, iya.